iki badhe sedulur batu akeh mistika mbun semimbar kecubung eting-etinge kados embun ini eting-etinge kados ungu mbun semimbar kecubung teknologi. Assalamualaikum, salam bismillah. Sirullah sifatullah datullah kudratullah ya rijal goib sirujud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karjana kawilujengan khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur dalu menika channel Solawe nggih menika badhe nyajiaken tau nyuguhaken nggih nika tetep benda-benda ingkang keramat, benda ingkang bertuah peninggalan leluhur, benda ingkang mistis, benda ingkang gaib nggih menika batu mustika mbun semimbar kecubung. Timbun semimbar kecubung niku yen dipersani ngeten iki nggih kados embun, tapi yen di kaya sinar ngeten iki kados ungu. Bedane niki. Dadi ngeten iki kados embun, nyedhi-nyedhine kados ungu. Jadi diwastani mbun semimbar kecubung ungu. Jadi bos dulur sadèrèngé dalem medharaken mustika mbun semimbar kecubung ungu dalem badhe matur marak seba Jumantaka tengasane panjenengan sami badhe matur kanthi sak renorane penggalih yunidine pangestu. Dados para sedulur umpami para sedulur ngadahi batu akik mbun semimbar kecubung mekates mengeten nika termasuk para sedulur tiyang ingkang beruntung. Amargi manfaatipun batu kecubung ungu mbun semimbar kados mengeten nika manfaatnya ageng banget. Diwastani mbun semimbar niku nggih namine mbun niku sing benda ingkang turun saking langit. Lah semimbar niku sumebar teng alam dunya. Lah kecubung niku termasuk wowoan ingkang gawat. Ungu mergi kembang kecubung niku rupine ungu. Dados pas dulur apabila anggadhahi mustika watu mbun semimbar kecubung ungu kados mengatan nika termasuk
Borobudur tiyang ingkang beruntung. Amargi napa batu akik mbun sumimbar kecubung mengaten nika manfaate ageng. Sepindah nggih kangge kerejekian. Kaping kalih kangge tolak balak. Kaping telune kangge kewibawaan. Kaping sekawane nggih kangge netralisir utawi pan-pan panggenan ingkang keramat utawi yang gawat. Pamrika sedulur anggadhahi dereke utawi seduluripun gadhahi pan-panggenan ingkang wingit yang gawat, cukup benda kados mengaten nika dipun salapken toya, diparingi sarem, dipun dongani, Pak insyaallah Borobudur saged ngecakaken. Dados nek dongani nggih enten jupla mantremipun. Yen ngecakaken pusaka batu mustika mbun sumimbar kecubungmu wonten jaba lan mantremipun. Assalamualaikum salam bismillah. Adam lenggahku nuh hadeku, Musa sisih kiwaku, Musa sisih tengenku, Nabi Sulaiman suaraku, Nabi Yusuf rupaku, Nabi Muhammad panutanku, Dewi Seketi pengiringku, malaikat papat punggawaku, hu Allah iman ing selamat. Dados Borobudur ngecakaken japa lamanteme kados mengaten nika. Dadi benda menika benda ingkang keramat, ingkang mistis, saged kangge napa kemawon Borobudur ingkang gadah kados mengaten nika. Benda menika benda ingkang keramat, ingkang mistis, saged kangge napa kemawon Borobudur ingkang gadah kados mengaten nika. Niki rumiyin dalem jamane 2013 damel nggih hobi akik usum akik damelanipun dalem piyambak. Niki riyen kula damel jenenge benda ngaten nika digrindha ngoten nika kanthi tiyang ningali kathah. Grindha ngoten nika salah setunggile wonten ingkang kesurupan. Amargi benda menika benda ingkang keramat, ingkang mistis. Dados sedulur anggen kawula ngetrapaken tawi nyajakaken mustika mbun sumimbar kecubungmu, kula cekapi semanten para bedhik sedulur anggadhahi utawi jenis batu kados mengaten nika saged komen kolom komen, saisa saged sharing napa ingkang dalem medharaken kang tabang saya sadherenge ngapunten sakathah-kathahipun. Ana wiji abang nantelenge bumi, kering para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin.